Wow. Mari ni. Sini. Mobil enggak punya kan? Ada. Mobil enggak kayak. Ada. Dalam biasa itu sama mama berdua. Lama nasi anu sak mati anu sak iso. Bukan itu. Akun ikut ini sampai mana? Mama.
Aku ngomong kowe, maringi sini bali. Lah kok tengah rene jare kok apa wedi kok nyapa to? Adipi. Apa nih? Loh, aku gak anu, makanya Abra terakhir. Woi, wah, kena. Itu kok. Woi, udah. Lah kok pukul mbakmu lo anu. Mas ini tak mau Jawa. Woi, woi. Iya. Pukul poso apa rek beduk apa poso isu? Ngapa tuh? Mari niki bingung iki. Iya. Mas ini. Poso isu apa poso beduk? Oh, beduk berarti mangan beduk lah. Mam nasi, Ade. Mam nasi. Berarti mangan beduk no. Iya. Mam nasi, Ade. Lho apa Mas? Oh, kok kuno ditahap. Bro. Terus gak usah mainan spesialis ya, Don. Kita nono sampai mainan tak serama sedar ya. Tangane iku lho, Pak. Masih gak ngopeni adike. Ya terus. Kamu akan dibahas. Mandi dulu, Ge. Ben seger. Ya terus. Enggak mandi lah dhewe mandi. Tak seret. Atus. Kita, Ge. Oh, apa sih ini bisa Apik kulo mari mantu. kono andu enak pedes kasih biasa. Cepat. Coba, tenan, Ge. Ndak ganti pakaian dia tuh Pakde ngomong kok ganti pakaian cek gak kotor gak dirungokne wan. Ganti pakaian cek gak kotor. Oh berarti kowe gak ikut kowe? Dalam. Masa dijak pokoknya lewat aja masa dijak kayak gitu. Kita kita Pak, mandi di luar. Anduwe ning jowo, Pak. Hah? Heeh. Ambil ke sini, Mas. Di sini makan ayo makan. Iku lho. Lho, Oh, kejinan sana. Wong dikokon ado ya malah jarake adike ae. Nenek bi, macam tadi, bi. Kekno anu anjinge pikirno adike, Pak. Kok iki mandi ya kono lho. Ora kaya abi langsung coplok mandi langsung bali langsung. Nyawi. kali Mbak, bantu Mbak. Bantuane Mbak. Wah, kalau ganti Saya ngawak mari nih. Aku anu bingung kowe. Hei, awakmu marine lek pamane aku budal anu bingung tak? di mana? Gandang ceket tak dosa ra wis mari jadi kok. Kok Pokoknya rayap gak usah mas. Ini anjingnya. Abi. Susu akeh diwae. Dia bisa mbek anu anjing.
Aduso dhisik we. Bareng tak digolekno karo Tak golekno mari ini. Lho iki karo mbok dhisik. Nah, direk. Cik, mamamu anu. Lho, ada video call dan video Oh, lah kok anjing. Adik ko na salan ko yo. Ngapo? Pi ko api biasa ya. Itu. Lah kok anjing. Ayo, oh, no dedek, anta aku anjing. Ngomongi jalan-jalan. Ngomongi jalan-jalan. Tok, mbokmu ngorok, kowe jalan-jalan. Lagi langsung ngaman sambil ro. Jam lho empo. Sing ngerti sapa ya? Mimi. Gak ada. Oh, golek Mimi ning kulkas balik nem. Abi nem. Gak ada Mimi jirene. Golek Mimi ning kulkas balik. Goleki gak ono. Ya Allah. Ngengkel ae tuwak bir tok ae. Aku tuku pelampung barang iki lho, Mbak, lek dikei pelampung, Mbak. Loh, ngapa aku kono bakumu kok? Jare Mimi. Iki lho, Bung, jarno, Bung, apa wis gak wis direken wis. Mboke maringi sing ning kathok kok. Lagi enggak? Lah kok kumat tekare. Menang ae tak. Nendi, Mak? Wah, Lho, awan ta pisan, Mak? Loh, ya iyalah. Mau mari anu. Kena setan ki endi apa iki? Mari apa jenenge? Mari sahur mau. Oh, masih sahur terus ngisi. Kak, lek sampe subuhan mari ora. Mari ngoro meneh. Mau balik tangi mari ini. Iki lho Mbak, lek dikei pelampung, Mbak. Betul. Betul. Iki lho pelampunge. Ijo. Ono merah. Oh ya. Ono poso beduk, ono poso isu. Iya. Ono poso beduk, ono poso isu. Ayo, cepetan lanjut kerewes-kerewes cegah kotor. Iki bajune sing ngresik lek kan duwe lah. Wah. Ambek asem. Sirahe ku lho. Apa? Taye. Taye. Apa? Takonan. Taye. Taye. Golek nang jero kono. Nang jero apa anu ku lho. Buat ku lho. Nang jero. Kono, golek kaos ora kono akeh. Kaos e. Napa Pakde iki ya awakmu ae koyo kebo. Pakde awakmu omongan lu wangel koyo mbakmu. Lho, napa?
Mangan jare. Oh, piye ngono kok delok ngono iku. Nek bedhok aja ditarik, nek adik dolanan iki jarno. Nyapa to ngene bedhok. Ora ora wis gede, mbak wis lanceng ngono. Lah yo bareng wis ngising ning soal barang. Lho. Lah yo bareng wis gedhe ngising ning soal barang wisan. Aku lho karo. Nyapa? Apa itu? Nyapa api? Sing apa? Sing ning soal. Lah kok pinter? Yo. Lah kok pinter to? Kokon mah. Ya, bagus. Apa? Bagus. Aku nggo pancing bakung lho, Pak. Nggo pancing bakung. Sing apik. Ayo Bi, kare sak plapi. Kene Bi. Kong sing tak gawono anune ndi Kong? Kene Kong, abra tak gekno anu Kong. Apa? Tak gekno pancing. Sing apa jenenge? Lho, Sing tak kan ono anune, senare ndi Kong? Cukup ning lho Pak, ning bakung. Wah, wong gak niat. Wis gak usah nggo pancing wis awakmu. Lah awakmu glecek-glecek kon cukup ngene bakungmu kon iku. Nyo. Iku lho. Kan iku. Ala dhewe nyo. Lho, iya ta lha iki ono anune iki. Yo cepet tapi tak kena ketok. Ya. Nah, aku nganggo caluan. Apa? Apa tuh yang di tempat sholat itu ya? Hah? Awakmu teng metu ngono, yo bredol kabeh. Oh. Hei! Lah apaan ini mau? Aku apa congkring? Terus. Mak. Ada deh, anu, apa mau sih semanten ya, apa sih ya? Tidak habis serah. Gue tapi abrak kok. Udah, udah. Endi? Barang pancing kok ono. Endi? Iki lho bapakku, Pak. Napa? Lah coklek kon gawe iku. Aku gak entol kok ate nggo pancing konoan wis gak aja iku. Alah wis awakmu sing gawe gene dapak okak mleset-mleset nyekel konoan bujat to niku. Gene lho wangel. Dapak onggen penak. Lho lek diomongi rek. Gene lho sulit. Tempatnya lu sulit. Tempatnya itu sulit. Kok kamu ate make kayak gitu? Yo wis gak iro entos. Pakde pakai kayak gini karena tempatnya sulit. Duh, apa ini ku wis ta iki? Ja. Wis paling. Wis selesai.
lanjutkan langsung. Wis mari. Ya duduk. Nyantol iki marine awakmu. Aku duwe pancen kok ono ngene omah lo. Telu. Apa? Telu pancen kok sentik nang telu. Sakit mana kunak-kunak. Coba lepas. Lho. Tiba ta adik engko. Ya cekelan iso. Kenapa ya? Tapi kita iso. Ih. Cepres abi yo. Abri cepres yo. Turunin jelek. Iya. Mana itu pakai garis deh. Kok karapat paspan. Berapa? Hah? Berapa ya? Ya toh? Sebelah sini. Adik itu bukan emas kamu. Saya Rapa. Adik. Saya adik siapa? Adik apa karo adik mandi? Adik lah bukan emas. Kok gitu? Iya tau masih aku. Aku emas. Pak toh, Pak. Pak toh. Pak siapa? Omri. Itu adik ta. Adik. Adik Rapa. Iya, adik lele duh. Lho marine bulan kok itu mancing kamu mulai bulan-bulan marine. Tenan iki kak itu mancing awakmu. Lho tenan. Ya apa bulan-bulan gak karuan. Awakmu kurang pekerjaan. Terbang api keluar. Lho, Tangan ke atas. ojo terlalu deket ta ning kene. Marine kon nganu kon gak iso kon. Oh, mengki diono lho kon deket. Aduh. Angkat. Bisa tak angkat? Hah? Oke, Pak. Bisa tak? Kontakeku tarun gek kono. Cek penak. Aku lebih. Yo kopon wis kono. Awakmu lek lali glitoni ndias engko. Yo. Endi to? Lho? Iya, ceng rakit. Perakitan demi perakit. Gue cuma